Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun sewu katusipun tasih wonten ingkang ngiling-ngilingi snack nggih Bu nggih. Nggih, kula wangsuli Bapak Ibu nun sewu nyuwun ikhlasipun saestu kula dongaaken ingkang kersa jawab salam utange enggal lunas. Waduh, amine kompak nggih Bu nggih. Saestu sedaya pinaringan kesehatan, yuswa ingkang panjang, ingkang barokah, estu-estu sedaya urusan gesangipun donya akhiratipun dipun lancaraken Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Kula wangsuli nun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi bijami'il mahamidi ala jami'in ni'am. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi Muhammadinil mab'uthi ila khairil umam wa ala alihi wa sahbihi mafatihil hikam wa masabihiz zulam. Amma ba'd. Sagunging para alim, para sesepuh dalah kasepuhan khususipun wonten Desa Ngindrasari ingkang saestu tansah kawula takzimi, tansah kawula antu-antu barokah doa saha ilmu-ilmunipun ingkang tansah kita sedaya takzimi beliau Al-Mukarram Romo Kiai Turmudi, beliau Al-Mukarram Romo Kiai Habib Umayyah ingkang saestu tansah kita sedaya dereki, tansah kita sedaya cadong barokah doa saha ilmu-ilmunipun, ugi kagem sedaya para bapa kiai lintunipun, para sesepuh lintunipun, para bapa imam masjid, bapa imam mushola, bapa guru TPQ, bapa haji ingkang saestu tansah kawula mulyakaken, tansah kawula takzimi. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken beliau Ketua PAC Fatayat Kecamatan Kajurang ingkang tansah kita sedaya dereki dalah sedaya ingkang rawuh perwakilan saking PAC Kecamatan Kajoran, sedaya ibu-ibu pengurus ingkang saestu tansah kita dereki, ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken beliau Bapak Kepala Desa Ngindrasari dalah sedaya perangkat-perangkat desa, sedaya tokoh masyarakat ingkang saestu tansah kita sedaya takzimi. Ugi ingkang tansah kita sedaya mulyakaken beliau Ketua Takmir Masjid Ngindrasari ingkang tansah kita dereki beliau Ketua NU Ranting Ngindrasari, sedaya suriyatan watan fidiyatan ingkang saestu tansah kita takzimi, tansah kita sedaya mulyakaken. Ugi kagem sedaya menika jajaran kepengurusan Fatayat dalah ibu-ibu muslimat NU terkhusus Ranting Ngindrasari ingkang saestu tansah kawula mulyakaken, ugi kagem sedaya para ibu nyai ingkang rawuh wonten mriki, para ibu hafizah dalah samudayanipun ingkang saestu tansah kawula mulyakaken, ugi kagem sedaya menika Ketua Fatayat Ranting Sekecamatan Kajoran ingkang rawuh wonten mriki ingkang tansah kawula mulyakaken, boten kasupen ugi dumateng Al-Mukarramah Ibu Khotimah selaku koordinator Garfa Kecamatan Kajoran dalah sahabat Garfa ingkang saestu tansah kita mulyakaken. Ugi kagem sedaya para rawuh, bapak-bapak dalah ibu-ibu sedaya Banom NU sekecamatan Kajoran terkhusus Ranting Ngindrasari ingkang saestu kita sedaya mulyakaken. Para rawuh
ingkang kawula mulyakaken saderengipun kawula matur punapa ingkang dados wigatosing atur kawula langkung rumiyin monggo sareng-sareng kita ngunjukaken raos syukur wonten ngayunan dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang pundi Gusti Allah sampun maringi kathah sanget karahmatan dumateng kita sedaya, kanikmatan dumateng kita sedaya, beribu-ribu bahkan berjuta-juta nikmat ingkang sampun Gusti Allah titipaken dumateng kula lan panjenengan sedaya. Salah setunggaling nikmat nggih menika nikmatul ijad. Kita sedaya dipun paringi kesempatan gesang teng donya, diparingi teng mriki ngraosaken yuswa panjang dumugi sak menika. Pramila monggo raos kesyukuran kita ikraraken sareng-sareng kanthi waosan tahmid. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Shalawat ma'asalam mugi katur dumateng panutan kita sedaya, penuntun umat, pemegang kunci syafaat tenggene dinten kiamat nggih menika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu menjadi inspirasi kehidupan kita sedaya ingkang kita sedaya antu-antu syafaatipun wiwit saking donya dumugi sak mangke wonten ing alam kelanggengan. Amin amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu kala kepengker nun sewu niki sampun tepang kalian kula napa dereng Bu? Dereng. Njok badhe tepangan napa mboten Bu? Oke, badhe tepangan Bu. Nggih, keranten niki menggah pepatah Arab ngendikaaken nggih Bu. Nun sewu dipun ngendikaaken bahwasanya miftahul mahabbah al-ma'rifah. Kuncinipun kita sedaya saged saling menyayangi satu sama lain, saged saling teng mriki paring rahmat dumateng tiyang lintu niki ketika kula lan panjenengan sedaya saling mengenal. Nek cara Indonesiane tak kenal maka waduh kok preso Bu, Masya Allah, alhamdulillah. Nggih nepangaken sekedhik para rawuh nun sewu nami kula Nana. Gampil nggih Bu nggih, Nana. Menawi nama panjang Nana. Ngoten Bu, niku nama panjang. Menawi nama lengkap menika kados ingkang sampun kaserat wonten mriki. Wah, niki pangkling mboten puting fotone kok ayu mbasan sing dugi mboten patek ngoten mboten Bu. Masya Allah. Dateng mriki kados ingkang sampun kaserat kula dipun paringi nami Fikri Nilnal Muna Labiba. Gampil napa ewet? Angel. Walah nggih, alhamdulillah nuwun sewu. Nggih pun pokok ingkang temut-temut Nana ngoten mawon nggih Bu nggih. Nah, teng mriki nepangaken kados mekaten mawon kula saking Banaran Ketangi Kaliyangkrik. Menawi pas tindak daerah Kaliyangkrik monggo kersa barokai wonten gubuk kula ngaten mawon. Niki sekedhik perkenalan mangke menawi kirang waget Sherlock mawon nggih Bu nggih kula parani. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu bingah sanget, remen sanget kula waget sowan wonten sederek-sederek Ngendrosari. Kala kepengker kula dipun timbali kalian Bu Firoh dalah sedaya pengurus ranting Ngendrosari menika dipun dawuhi sowan wonten mriki matur dumateng para sederek sedaya mbok bilih keranten kula niki tasih cubluk Bu, saestu mangke anggen kawula matur kathah kekiranganipun, kathah kalepatanipun saestu nyuwun agunging pangapunten. Ngaten nggih Bu nggih. Alhamdulillah remen sanget, bingah sanget niki saking dalem sampun tabuh pinten Bu kala wau? Setengah kalih. Alhamdulillah gasik kula nggih Bu nggih. Alhamdulillahirabbil alamin niki kraos sanget wonten Ngendrosari. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, kita sedaya hadir wonten mriki sareng-sareng makempal dalam rangka
halal bihalal NU dan Banom serta pembukaan selapanan muslimat fatayat ranting Desa Ngendrosari. Niki pembikaan mugi-mugi estu niki kadosipun ingkang rawuh pembikaan niki 70.000 jiwa nggih Bu nggih. Nggih saking pojok mriku dugi pojok ngajeng kadose kula etang 7.000. Amin ya robbal alamin. Nggih mugi-mugi estu-estu teng pembikaan menika ndadosaken kita sedaya kedepane NU khususipun wonten ranting Ngendrosari imbet ngrembaka estu-estu pun dadosaken desa ingkang gemah ripah jinawi. Amin amin ya robbal alamin. Bingah sanget remen sanget estu dalam kesempatan siang menika monggo kita sedaya tata kembali niat kita sedaya tata malih manah kula lan panjenengan sedaya estu-estu wonten Nahdlatul Ulama wonten siang menika kita niati ta'alluman wa tabarukan kiambek pun niati pados ngelmunipun Gusti Allah wa tabarukan dipun niati tabarukan kiambak ngalap barokah organisasi Islam terbesar di dunia ini nggih menika Nahdlatul Ulama. Ngoten nggih Bu nggih, mantep nderek NU nggih Bu. Mantep. Kula yakin sedaya sampun mantep. Estu-estu para rawuh ingkang kawula mulyakaken niki kinten-kinten badhe cekap tabuh pinten Bu? Gangsal siap teng mriki dugi tabuh gangsal Bu. Kula tak mantuk riyen nggih Bu nggih. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, saestu kita sedaya teng mriki dipun niati malih dipun tata malih manahe nderekaken hikmah wonten Nahdlatul Ulama. Insyaallah dengan kita sedaya ngiklasaken manah kiambak hikmah wonten organisasi ingkang luar biasa Ahlus Sunnah wal Jamaah niki ndadosaken berkah dalam hidup kula lan panjenengan sedaya. Keranten napa Bu kula yakin teng NU wontene Nahdlatul Ulama niki mboten enten kok kiambak nderek NU teras teng mriki dados piyantun ingkang boten sae kula yakin boten wonten. Teng NU mboten enten piyantun sing nuwun sewu teng mriki ajak-ajak nyolong nuwun sewu mboten wonten. Ajak-ajak perkawis ingkang boten sae niki mboten wonten. Di dalam organisasi Nahdlatul Ulama niki selalu ngajak kesaenan kagem kula lan panjenengan sedaya. Leres nggih Bu nggih, kiambek dipun ajak pengaosan, kita sedaya dipun ajak sedekah, kita sedaya dipun ajak kegiatan-kegiatan ingkang manfaati, kegiatan ingkang teng mriki estu nuwuhaken kaberkahan. Nikulah di dalam organisasi Nahdlatul Ulama. Salah setunggaling perkawis ingkang sae, ingkang kita sedaya lampahi di dalam organisasi Nahdlatul Ulama niki nopo kados dawuhipun Kanjeng Nabi. Kula yakin sedaya ingkang rawuh wonten mriki kepengin gesangipun selamat, kepengin gesangipun bejo mulya. Leres nggih Bu nggih, enten sing kepengin rekoso Bu? Mboten enten. Kula yakin awit saking Ngendrosari pojok mriko dumugi pojok mriko mboten wonten ingkang kepengin gesangipun rekoso. Nah, teng mriki kiambek kepengin gesangipun mulya. Kita sedaya kepengin gesangipun ketata. Caranipun dos pundi sedaya sampun wonten teng gene Al-Qur'an. Kiambek kantun maos ajaran-ajaran ingkang sampun wonten teng gene Al-Qur'an. Nopo ingkang sampun Gusti Allah dawuhaken wonten Al-Qur'an. Saklajengipun pegangan hidup kita sedaya niki Al-Qur'an. Nah, contoh gesang kula lan panjenengan sedaya tenggene alam dunya niki adalah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niki Kanjeng Nabi. Keranten nuwun sewu para rawuh, di zaman yang semakin modern niki estu piyantun niki krisis role model. Preso role model Bu,
Mboten, olah nggih mboten napa-napa Bu. Nah, teng mriki role model niku kados contoh, role model niki inspirasi, role model niki contoh ingkang sae. Nah, menawi di zaman sekarang, tengen zaman sing semakin modern, sedoyo waget kiyambak dapatkan hanya melalui HP. Leres nggih Bu nggih, teng HP niki maksiat nggih saged, ngibadah nggih saged. Kita sedaya badhe napa kemawon. Bahkan nuwun sewu judi mawon sakniki wonten judi online. Leres nggih Bu nggih, sedaya pun enten. Teng HP niki pun lengkap, paket komplit pun combo sangat. Niki di dalam HP. Nah, tenggene HP kula lan panjenengan sedaya niki kadang muncul berita-berita ingkang viral, muncul tokoh-tokoh ingkang nuwun sewu kadang sanad keilmuane boten dumugi Kanjeng Nabi, sanad keilmuane boten jelas, padahal beliau niki sampun viral di mana-mana. Niki nggih kathah nuwun sewu nggih Bu nggih. Nah, pramila tus pundi kita sedaya di zaman yang krisis role model niki, jangan sampai kiyambak kehilangan panutan kula lan panjenengan sedaya. Ampun ngantos kita sedaya kehilangan contoh ingkang sae kagem gesang kita sedaya. Sinten contone? Kanjeng Nabi. Teng mriki Kanjeng Nabi sampun cetha dipun ngendikaaken kalian Gusti Allah, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Kanjeng Nabi niki pun dingendikaaken sampun dicap dados piyantun ingkang teng mriki memberikan suri tauladan ingkang sae kagem umat-umatipun kula lan panjenengan sedaya. Pramila saking mriki waget kiyambak tarik kesimpulan bahwasanya kiyambak nek kepengin gesange temoto sesuai kalian nopo ingkang dipun kersakaken Gusti Allah, kita sedaya nderekaken tindak lampahipun Kanjeng Nabi. Ngaten nggih Bu nggih. Nah, Kanjeng Nabi dawuh kala wau kula matur bahwasanya teng mriki Kanjeng Nabi ngendikan kita sedaya nek kepengin slamet nderekaken Kanjeng Nabi. Nah, salah satu teng mriki ingkang badhe kula aturaken menika dawuhipun Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niki nate dawuh sing teng mriki insyaallah mangkih menyangkut akan organisasi kita sedaya. Kanjeng Nabi dawuh bahwasanya khairul amal fil ardi salasatun. Kanjeng Nabi dawuh sesae-saene ngamal, sak bagus-baguse ngamal ingkang kita sedaya lampahi teng alam donya niki salasatun, wonten 3. Wonten pinten Bu? 3. Sampun ngantuk napa dereng? Dereng. Pokoke ngenten, mangke menawi sampun ngantuk utawi sampun bosen kula nderek dipun kode nggih Bu nggih. Nggih, ingkang ngajeng waget dehem-dehem Bu. Ngoten. Siap Bu? Nggih. Ingkang wingking waget dada-dada nggih Bu nggih. Nggih, pokoke mangke menawi sampun wonten ingkang dada-dada utawi dehem-dehem kula tak pamit mantuk. Setuju? Setuju? Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Nah, menika Kanjeng Nabi dawuh khairul amal fil ardi salasatun. Wonten 3 ngamal ingkang sanget-sanget sae kita sedaya lampahi teng alam donya niki. Napa mawon? Dawuhipun Kanjeng Nabi setunggal thalabul ilmi. Kita sedaya mados ngelmunipun Gusti Allah. Kita sedaya teng mriki dipun niati rawuh supados ngicali kebodohan, kiyambek mados ngelmu ingkang sesuai dengan nopo ingkang sampun dipun ajaraken Kanjeng Nabi. Niki ngamal ingkang paling sae kita sedaya lampahi teng alam donya. Teng NU Mbah, di teng mriki diajak mados ngelmu napa mboten Mbah? Nggih nggih Mbah nggih, kita sedaya wonten nganakaken selapanan teng mriki wonten rebo kliwonan, monggo
kita sedaya dereki, monggo kita sedaya tindaki. Siap nggih Mbah nggih? Siap. Niki insyaallah sing sak menika ranting Ngendrosari wonten 70.000 jiwa nginjing dados 700.000. Ngoten nggih Mbah nggih. Amin ya rabbal alamin. Mugi-mugi tambah ngrembaka. Menika Mbah sepindah kula matur dawuhipun Kanjeng Nabi, thalabul ilmi. Kita sedaya mados ngelmu-ngelmune Gusti Allah niki adalah ngamal ingkang sae kita sedaya lampahi teng alam donya. Keranten napa kok ngelmu? Dipun ngendikaaken Mbah man aradad dunya fa alaihi bil ilmi. Man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Kita sedaya nek kepengin hasil teng donyane niki kedah kagungan ngelmu. Man aradal akhirah, sinten piyantun sing kepengin hasil teng akhirate, kepengin sukses teng alam kelanggengane niki nggih kedah kagungan ngelmu. Waman aradahuma, barang siapa piyantun sing kepengin sukses donyane nggih sukses akhirate niki kedah kagungan ngelmu. Nah, ting mriki ngelmu kula lan panjenengan sedaya ingkang waget nginggahaken derajat kita sedaya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sampun ngantuk? Dereng malih, alhamdulillah. Nah, teng mriki para rawuh, monggo dengan adanya dawuh-dawuh ingkang sae kados mekaten kita sedaya lampahi, kita sedaya dereki, setiap wonten pengaosan nindaki, wonten selapanan nindaki, kita sedaya kempal sareng kalian para bapa kiai ingkang teng mriki kula yakin sedaya caket kalian Gusti Allah. Niki insyaallah nuwuhaken kaberkahan dumateng kula lan panjenengan sedaya. Amin ya rabbal alamin. Keranten Mbah, kita sedaya niki gesangi kagungan ngelmu kalih gesangi boten kagungan ngelmu niki raosipun benten, dipun presani sampun benten. Leres nggih Mbah nggih, sedaya mawon boten namung teng mriki boten namung ngelmu agami, boten namung ngelmu umum, bahkan kiyambak niki nek boten kagungan ngelmune masak, masakane kinten-kinten eco napa mboten Bu? Mboten nggih Bu nggih. Niki sampun ngantuk napa dereng Bu? Tasih semangat, tasih cobi astane dipun angkat Bu. Nggih. Kula dongaaken ingkang kersa angkat tangan anti rematik. Amin. Pun boten enten asam urat. Amin. Sedaya pinaringan sehat. Amin. Cobi kula tes semangat riyen nggih Bu nggih. Siapa kita? Halo. Nah, Muslimat NU, ngaten nggih Bu nggih. Siapa kita? Masya Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah. Cobi sareng-sareng kita sedaya ting mriki syairan yalal waton. Siap nggih Bu nggih? Oke, estu monggo kita sedaya semangati kersane ingkang sampun radi napa teklak teklu ical ngantuke. Siap nggih Bu nggih? Monggo. Setunggal kalih tiga. Nah, sareng-sareng monggo. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman wala takum minal hirman. Inhadu ahlal waton, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman wala takum minal hirman. Inhadu ahlal waton. Indonesia biladi
kullu mayya tika yauman tomi hayal kohimama kullu mayya tika yauman tomi hayal kohimama. Pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintaku dalam imanku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hai bangsaku, Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu, siapa datang mengancammu, kan binasa di bawah dulimu. Alhamdulillah, matur suwun nggih Bu nggih. Pegel napa mboten Bu? Masya Allah, nggih menawi radi pegel, mugi-mugi ndadosaken saksi kita sedaya teng donyane remen kalian NU, mugi benjang teng alam kelanggengan waget nderekaken beliau Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Amin Allahumma amin. Ngoten nggih Bu nggih. Kula nerasaken matur, kelanten kula yakin ngantuke sampun ical niki. Monggo njuk kalian dipun bikak senekipun Bu. Nah, kalih dipun unjuk. Siap nggih Bu nggih? Lah Masya Allah niki kula malah double 3 niki Bu. Masya Allah, matur suwun Ibu Panitia, ya Allah niki menandakan nek sederek Ngendrosari niki bloboh sedaya. Nah, kados wande wonten larutan, wonten toyo petak, wonten gelas isi kirangan niki napa Bu. Masya Allah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur ring mriki bahwasanya kala wau kita sedaya menawi kepengin hasil ting dunyane kedah kagungan ilmu, berhasil ting akhirate nggih kedah kagungan ilmu, berhasil dunia akhiratnya nggih kedah kagungan ilmu. Cara simpelipun niki Bu, ngelmune masak. Kula wau matur nggih Bu nggih, ngelmune masak. Kita sedaya masak ngangge ngelmu, kalian masak teko waton niki hasilipun benten. Nek masake ngagem ngelmu, masakane mangke dipun raosaken waget eco. Tapi nek boten ngagem ngelmu nggih raose boten kanten-kantenan. Contonipun kula kiyambak Bu, niki kula criosi nggih Bu nggih. Kula niki saderengipun ajar masak niki pengalaman pribadi Bu. Rumiyin kula niki nek ngulek brambang bawang, lombok kalih tumbar niki kula sarengaken Bu. Kinten-kinten tumbare lembut napa mboten Bu? Mboten, digegujeng nggih Bu nggih niki nggih. Nah, tumbare mboten kelakon lembut keranten napa rumiyin kula dereng mangertos ngelmune masak. Mboten mangertos nek tumbar niki kudu diulek kiyambak, kudu diulek rumiyin supados waget lembut. Ngoten nggih Bu nggih. Insyaallah kula yakin ibu-ibu teng mriki napa kagungan sedaya ngelmu-ngelmunipun masak. Nah, teng mriki tumbar kula digugujeng kalian emak kula. Nah, emak kula niki nggegujeng. Lho kok enten tumbar dibarengake brambang bawang, lombok pisan dadosaken setunggal. Mboten lembut. Nah, estu keranten boten kagungan ngelmu, boten gadahi ngelmu, dadose ingkang dipun lampahi niki boten maksimal, boten teng mriki kagungan hasil ingkang sae. Dados boten lembut bumbune. Semanten ugi waget kita sedaya terapaken teng alam donya, bahkan dumugi alam kelanggengan kiyambak nek kagungan ngelmu niki gesangipun mesti sekeco. Leres nggih Bu nggih, keranten napa? Gusti Allah sampun dawuh bahwasanya
yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah teng mriki Gusti Allah sampun dawuh badhe nginggahaken derajat piyantun ingkang sepindah gadai iman dateng Gusti Allah. Yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Sing nomor kalih piyantun ingkang kagungan ngelmu niki derajate di hadapan Allah Subhanahu wa taala badhe dipun inggahaken. Yakin nggih Bu nggih? Tapi saderengipun kula terasaken napa niki sering tenggen siang menika niki ibu-ibu sama sangu arta napa mboten? Halo Bu, kok lemes niki Bu? Nah, sangu napa mboten Bu? Sangu kathah napa sekedhik? Sekedhik nggih. Enten ingkang sangu gangsal ewu? Enten sedasa ewu? Enten 2.000? Mboten sangu? Mboten enten. Oh, sangu sedaya Bu. Nggih, niki nuwun sewu. Napa kula wau pinaringan amanat kersanipun nderek teng mriki somo sedekah somo infak. Siap Bu? Siap. Tapi ampun dados penggalih. Wah, melu NU malah kakean iuran, melu muslimat kakean iuran, melu fatayat kakean iuran. Wonten ingkang ngendika ngonten Bu? Mboten nggih Bu nggih? Mboten. Kula nyuwun ikhlasipun sedaya ibu-ibu ingkang rawuh wonten mriki monggo sareng-sareng kita siapaken harta terbaik kula lan panjenengan sedaya. Sakdugine nggih Bu nggih, mboten usah dipeksa. Ingkang kagungane 1.000 nggih monggo dipun cemplungaken 1.000. Ingkang kagungan 2.000 monggo 2.000. Ingkang kagungan 1.100.000 nggih monggo. Mboten olah mboten beto nggih, mboten napa-napa Bu nggih. Pokoke sakdugine kemawon monggo sakdangane penggalih kula lan panjenengan sedaya. Siap Bu? Siap nggih, mangke sareng-sareng kalian mau sholawat. Ngaten nggih Bu nggih. Saestu monggo kita sedaya persiapkan harta terbaik. Estu Bu teng mriki sampun dipun dawuhaken kiyambak nek sedekah niki bondone mboten bakalan kelong. Pitados nggih Bu nggih. Bahkan Kanjeng Nabi dawuh bal yazdad bal yazdad bal yazdad. Kita sedaya nek kersa sedekah niki bondone bakal diimbeti kalian Gusti Allah. Nek secara ngilmu matematikane Bu teng mriki nggih Mbak Panitia sekedap Mbak Panitia nggih sekedap nggih nggih sekedap nggih. Masya Allah niki pun semangat sedaya Bu. Oh nggih nggih pun sareng-sareng sholawat monggo shollu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu
ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nun sewu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah sampun sedaya para rawuh. Alhamdulillah saestu mugi-mugi napa ingkang sampun bapak dalah ibu ting mriki infakaken damel khususipun NU Ranting Indrosari estu nuwuhaken kaberkahan dipun ijoli ingkang langkung kathah saking Gusti Allah, langkung barokah ugi waget kaunduh wonten ing alam kelanggengan. Amin amin Allahumma amin. Ngeten nggih Bu nggih. Estu teng mriki dawuhipun Kanjeng Nabi nek kiambek presani secara matematika dunia niki sedekah kiambek kagungan gangsal ewu kok kita sedaya paringaken dumateng piyantun lintu, kita sedaya infakaken niki gangsal ewune telas. Tapi menggah Gusti Allah mboten kados mekaten, rumuse pangeran mboten rumus matematika. Estu teng mriki kiambek sami ugi nitepaken artone kiambak dateng Gusti Allah benjang dipendet tenggene alam kelanggengan. Ngoten nggih Bu nggih. Mugi-mugi estu sedaya kanthi keikhlasan para rawuh wonten siang menika ndadosaken kaberkahan. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nerasaken matur kala wau kula matur bahwasanya Gusti Allah antukipun nginggahaken derajat kula lan panjenengan sedaya wagetipun nglebetaken piyantun tenggen derajat ingkang sae teng mriki syukur-syukur dumugi suwargine Gusti Allah niki lantaranipun salah satunya adalah iman, sing nomor kalih adalah ngelmu kula lan panjenengan sedanten. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi teng mriki piyantun ingkang misqalu dzarrah kagungan iman senajan sekedhik niki bakalan terhindar saking benteripun geni neraka. Kula yakin sedaya ingkang rawuh mriki nek ditanting kepengin swarga napa neraka, jawabanipun napa Bu? Suwarga. Sedaya nggih Bu nggih. Niki sedaya kula yakin kepinginipun suwarginipun Gusti Allah. Nah menika salah satunya dengan keimanan kula lan panjenengan sedaya. Dengan adanya kita sedaya nderekaken NU, mugi-mugi ngimbeti iman kita sedaya. Keranten iman kita sedaya niki nek ken setak tenggene nilai 100 terus niki kadang tasih ewet, kadang menawi bakdo tindak pengaosan ngibadahe tambah semangat, ngibadahe langkung sregep, tapi menawi sampun dangu sanget boten tindak pengaosan, dangu sanget boten kempal kalian piyantun alim, kadang kita sedaya ngibadahe aras-arasen. Leres Bu? Leres. Piyantune nggih rawuh. Rawuh jilbabe napa Bu? Cemeng. Wallah masya Allah.
Cemeng kula enten rencange kathah nggih Bu nggih cemeng nggih. Nah, teng mriki monggo kita sedaya mempertebal keimanan kiyambak supados estu dados piyantun ingkang sesuai kalian harapanipun Gusti Allah, waget nggayuh ridhonipun Gusti Allah. Gusti Allah niki mboten kok meresani dhahiriyah kita sedaya ibu-ibu, keranten pun dawuhaken innallaha la yangdzur ila suwarikum walakin yangdzur ila qulubikum. Gusti Allah niki mboten kok meresani niki piyantune cantik, niki piyantune ganteng, niki piyantune glowing, preso glowing Mbah, glosong meling-meling. Mboten nggih Pak. Nah, teng mriki Gusti Allah mboten meresani niki skincare mahal, niki bedake mahal, mboten ngoten. Niki lipstike merah, mboten Mbah. Tapi nopo ingkang Gusti Allah presani kulubikum, manah kula lan panjenengan sedaya. Pramila kita sedaya niki mboten waget menilai piyantun hanya dengan zahiriyahnya saja. Leres nggih Bu nggih, kadang piyantun sing ketingale secara dipandang oleh teng mriki socanipun menungso utawi teng mriki nuwun sewu penglihatannya manusia niki kadang ketingale mboten sae, tapi kita sedaya mboten mangertos mbok menawi di hadapan Gusti Allah beliau adalah wali min auliyaillah. Ngaten nggih Mbah? Kula kembali ke laptop, estu Gusti Allah boten meresani dohiriyae kita sedaya, tapi meresani manah kita sedaya. Manahe kiyambak ingkang kagungan iman, manahe kita sedaya ingkang teng mriki kersa ngamal-ngamal ngibadah ingkang sae. Shallu ala Nabi Muhammad. Nggih, diselingi sholawat riyen nggih Mbah nggih. Preso lagu kuci-kuci hotahe preso nggih, tapi versi sholawate monggo sareng-sareng nggih mangke mangke. Dudu ayune dudu baguse ajine menungso monggo pangerane nanging akhlake budi pekertine tindak tanduke ing saben dinane tindak tanduke ing saben dinane. Sareng nggih Mbah. Ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asyani wa daraji ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'asyani wa daraji atfatayaji rotal ya uhailal judi wal karami ya uhailal judi wal karami. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah ingkang sae suwantene kula napa sound sisteme Mbah? Sound sisteme nggih alhamdulillah. Pak sound system saking pundi niki? Oh Jogja mawon, jujuk saja nggih Mbah nggih. Alhamdulillah saking Indrasari kita dongaaken mugi Pak sound system tambah laris. Amin. Preso syaratipun laris nggih Pak Son? Oh nggih sek ngendi Pak sound system preso syaratipun laris? Nggih ampun larang-larang.
Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, narasaken matur ugi teng mriki kadosipun wonten Pak YouTuber napa nggih Pak nggih? Masyaallah, halo pemirsa yang ada di rumah. Alhamdulillah kita dongaaken ugi monggo menika Pak YouTuber kita sedaya dukung, kita sedaya subscribe, like dan komen ingkang sae-sae. Ngoten nggih Pak nggih? YouTube-ipun napa niki Pak? Napa? Nur Muhammad. Oh nggih Pak Nur Muhammad. Monggo mangke wagetipun padosi nggih Bu nggih. Alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken narasaken matur sekedap. Oh nggih, sekedhik malih nggih Bu. Niki kok sampun tabuh sekawan kirang 1/4. Asaripun tabuh pinten? Gangsal, wallah masya Allah. Teng mriki nerasaken matur bahwasanya estu Gusti Allah meresani manah kita sedaya, niatipun kita sedaya, amalipun kita sedaya. Monggo kita sedaya pertebal keimanan kiyambak supados teng mriki estu teng ngajengipun Gusti Allah kita sedaya ketingal sae, boten namung teng ngajenge menungso kemawon. Ngaten nggih Bu nggih? Kula wangsuli dawuh yarfa'illahu alladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Niki dawuhipun Gusti Allah, selain iman Gusti Allah nginggahaken derajatipun piyantun ingkang kagungan ngelmu. Dados estu khairul amal fil ardi thalathatun, sepindah tolabul ilmi. Kembali ke laptop sing nomor kalih nopo dipun dawuhaken kalian Kanjeng Nabi bahwasanya sak sae-saene ngamal ingkang kiyambak lampahi teng alam donya niki adalah jihad fisabilillah. Jihad teng merginipun Gusti Allah. Kita sedaya berjuang gesang-gesangaken agaminipun Gusti Allah. Menawi zamanipun Kanjeng Nabi, jihadipun Kanjeng Nabi teng mriki beserta sahabat-sahabat niki merangi piyantun ingkang boten kersa iman, piyantun ingkang boten kersa melebet agami Islam. Niku perjuanganipun Kanjeng Nabi dalah sedaya para sahabat-sahabat. Nek kiyambak niki sampun sekeca nggih manggih, boten kangelan perang, kita sedaya teng mriki sampun ngraosaken sekecane ngibadah. Salat nggih boten keganggu, kiyambak siam nggih boten keganggu. Niku menawi zaman sak menika. Lajeng kula dipun dawuhi kalian guru kula, jihad kita sedaya di era sekarang niki dengan cara nopo? Kita sedaya merangi setunggal, merangi hawa nafsune kita sedaya. Leres nggih nggih, keranten musuh terbesar dalam gesangipun kula lan panjenengan sedaya niki mboten kok namung setan. Tapi nopo? Hawa nafsu ingkang bersarang wonten diri kula lan panjenengan sedaya niki musuh terbesar ingkang kita sedaya harus lawan. Kadang badhe tindak NU-an, badhe tindak fatayatan teng mriki matur, Allah aku isih teng mriki kekathahan gawean, kula tasih ribut niki enten cateringan, niki enten pekerjaan werni-werni, dados kula tak wakil ingkang sepuh mawon tindake NU-an. Wonten ingkang wonten Bu? Enten piyantune nggih rawuh. Oh nggih ngacungi piyambak nggih Bu nggih. Nah kadang wonten ingkang kados mekaten badhe nderek khidmating NU teng mriki kalah kalih pendamelan-pendamelan lintune. Wonten malih ingkang radi sepuh, aku ki wis tuwa, saiki tak wakil sing enom-enom wae. Enten Bu? Lenggahe pojok ngajeng napa wingking? Ngajeng, alhamdulillah. Kadang wonten nggih Bu nggih ingkang kados mekaten ngraosaken aku iki wis sepuh, kula niki sampun sepuh tak gentosan sing enem-enem mawon sing ngaos. Padahal kita sedaya teng mriki betahaken ngaos, betahaken ngelmu niki mboten namung kiyambak di usia muda saja, tapi dumugi benjang kita sedaya tasih betahaken ngelmu. Ngaten nggih Bu nggih, mugi-mugi kanthi rawuh pepanggihan kita sedaya wonten siang menika dadosaken tambahipun semangat
kiyambak hikmah dateng Nahdlatul Ulama. Kita sedaya monggo sareng-sareng gesang-gesangaken agaminipun Gusti Allah melalui organisasi ingkang sae, organisasi Nahdlatul Ulama. Kados teng mriki nek dilagu ngenten Bu. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada NU. Ampun kamu nggih Bu nggih. Oke, cobi kula tes semangate. Siap Bu? Siap. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada NU. Alhamdulillah, Masya Allah. Monggo kita sedaya sareng-sareng menyemangati diri kiyambak, tambah semangat nderekaken Nahdlatul Ulama. Keranten napa ibu-ibu ingkang kawula mulyakaken, NU niki organisasi Islam terbesar di dunia ini. Ugi teng mriki organisasi sing jamin, sing ndongaake piyantun sing kersa nderek niki didongaake husnul khotimah sak putra wayahe niki mboten wonten lintu kejawi. Muassis Nahdlatul Ulama nggih menika Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari. Estu Mbah Hasyim Asy'ari sampun paring pangendikan, piyantun sing kersa hikmah wonten NU bakal dipun akeni santrine, dipun dongaaken husnul khotimah dumugi putra wayahe. Bingah napa mboten Mbah? Niki ingkang dongaaken walinipun Gusti Allah nggih Mbah nggih. Mboten namung piyantun sembarangan, mboten namung piyantun biasa, tapi wali min auliyaillah. Kita sedaya dipun dongaaken kepengin husnul khotimah mboten Mbah? Kepengin keranten suul khotimah niki medeni sanget nggih Mbah nggih. Preso syairane suul khotimah Mbah. Sekedap kula syairan sekedap nggih Mbah. Teng mriki suul khotimah dipun criosaken. Yen nafase wis tekan gulu, iku nyawane bakal metu. Dituntun zikir ora ka wektu, lambene ndobleh untune metu. Sareng zikir nggih Mbah nggih. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Yen gulune wis katon doyong, nyawane oncat matane cowong, mung tolah toleh rahiso ngomong, sikile obah medeni wong. Sareng la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, mugi-mugi kanthi waosan dzikir estu ndadosaken lantaran kita sedaya pinaringan derajat husnul khotimah. Amin. Allahumma amin. Ngaten nggih Mbah nggih. Estu niki suul khotimah medeni sanget. Pramila monggo kita sedaya sareng-sareng memperjuangkan derajat ingkang sae, derajat ingkang minulya nggih menika husnul khotimah. Akhir ingkang sae. Ngaten nggih Mbah nggih. Salah satu caranya teng mriki Mbah Hasyim Asy'ari badhe ndongaaken piyantun ingkang kersa hikmah tenggen organisasi menika.
Ting mriki Mbah organisasi lintune ingkang muasise jamin ndongaake sedaya putra wayahe, sedaya duriyahe husnul khotimah niki jarang sekali nembe wonten tenggen organisasi Nahdlatul Ulama. Napa malih teng mriki sanad ke NU-ane beliau Hadratus Syekh Simbah Kiai Haji Hasyim Asy'ari niki mboten namung kok sembarangan, tapi musalsal ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sanad ke NU-ane Mbah Hasyim Asy'ari niki berlanjut teras dumugi Kanjeng Nabi panutan gesang kula lan panjenengan sedaya. Tambah mantep nderek NU nggih Mbah nggih. Mantep. Mantep. Pokoke estu monggo kita sedaya teng mriki dimantepi manahe mumpung niki awal ingkang sae idza asyraqatil bidayah asyraqatin nihayah. Awal ingkang sae kita sedaya damel kegiatan ingkang sae mugi benjang menawi sampun dumugi titi wancine kita sedaya ugi pinaringan nasib ingkang sae. Amin. Ngoten nggih Mbah nggih. Niki sing nomor kalih dawuhipun Kanjeng Nabi adalah jihad fi sabilillah. Sing nomor 3 napa? Kanjeng Nabi dawuh teng mriki ngamal sing sae adalah thalabur rizki halal. Piyantun ingkang mados rizki kanthi mergi ingkang halal. Napa kemawon Mbah? Kita sedaya ingkang minat, ingkang teng mriki minatipun dados petani, monggo kita sedaya dados petani ingkang sesuai ajaranipun Kanjeng Nabi. Kita sedaya ngatos-ngatos. Ugi teng mriki wonten piyantun ingkang remeni dados pejabat pemerintah, monggo dados pejabat pemerintah ingkang sesuai kalian syariat agami Islam. Wonten remen napa kemawon kita sedaya pados rizki ingkang baken kita sedaya teng mriki ampun ngantos keluar saking ajaranipun Kanjeng Nabi. Dados YouTuber dos pundi boten dados napa ingkang baken Pak YouTuber ingkang disoteng ampun sing ayu mawon nggih. Nah, para rawuh ingkang kawula mulyakaken, dados monggo sedaya dipun syuting. Wonten nggih Pak YouTuber nggih. Nah, nderek kegujengan nyuwun agung ing pangapunten. Nah, teng mriki para rawuh ingkang kawula mulyakaken, monggo kita sedaya estu-estu menika menawi badhe kula jabaraken babagan mados rizki ingkang halal niki kok kadosipun wekdal sampun sawentawis sonten nggih Bu nggih. Kirang napa sampun? Tasih kirang ngenten mawon. Nek tasih kirang nginjing ngundang malih. Siap? Nah, kok kadose mboten siap. Napa kapok niki Bu? Mboten. Oke, alhamdulillah. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken mugi-mugi wonten manfaatipun estu-estu pepanggihan menika ndadosaken kaberkahan dhumateng kula lan panjenengan sedaya. Mbok penawi anggen kawula nderekaken para rawuh sedaya awit awal dumugi akhir kathah sanget kekiranganipun, kathah sanget kalepatanipun zahir ugi batos, haliyah ugi makoliyah ingkang kula sengaja utawi mboten saestu kanthi lembahipun manah kawula nyuwun agunging pangapunten. Mugi-mugi benjang waget pinanggihan malih nggih Bu nggih. Kita sedaya pinaringan yuswa ingkang panjang, ingkang barokah fi taatillah, keluargi ingkang sakinah mawaddah warahmah, duriyah ingkang sholih sholihah, pinaringan rizki halal barokah, waget nambah tegal nambah sawah, kagem sangu sowan Mekah Madinah. Sak maos-maos pun kersakaken Gusti Allah mugi pinaringan derajat husnul khotimah min ahlil jannah. Amin amin. Allahumma amin. Saestu mekaten ingkang waget kawula aturaken nuwun sewu menika doanipun ingkang langkung sepuh kemawon. Nggih. Wonten Mbah Yai kathah menika Ibu nggih. Nuwun sewu doanipun mboten Mbah Yai mawon. Saestu. Alah, Masya Allah. Nah, niki namung nderekaken dawuh kemawon nggih Mbah nggih. Saestu jatosipun kathah ingkang langkung sepuh, langkung alim niki kula suul adab nek ndonga jatose Mbah. Wong tasih lare alit sampun
tis-tisan wonten nggih Mbah nggih. Masyaallah. Nuwun sewu Mbah Yai, saestu para rawuh ingkang kawula mulyakaken. Kula yakin sedaya ingkang rawuh wonten mriki kagungan hajat ingkang benten-benten, kagungan keruwetan gesang ingkang benten-benten, coba ingkang benten-benten, monggo kita sedaya aturaken sareng-sareng dhateng Gusti Allah nggih Mbah nggih. Mugi napa ingkang dados hajat kita sedaya, doa kita sedaya dipun paringi ijabah kalian Allah Subhanahu wa taala. Mangke menawi sampun sareng-sareng maos Fatihah. Ngoten nggih Mbah nggih. Napa monggo ingkang dados hajat kula lan panjenengan sedaya kita aturaken dhateng Allah Subhanahu wa taala. Bil qabul wali ijabatil mas'ul. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni amalan salihah. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma bijahi nabiyyikal mustafa wa rasulikal murtada tahhir qulubana ya Allah. Rabbana ahsin lana zahiran wa batinan ma'a husni dhanni bi hadratika ya mannan. Allahumma ighfir lana dhunubana wali walidina wali masyayikhina wali muallimina wali jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma ya Allah la tada' lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafartah wala hamman illa farajtah wala dainan illa qadaitah wala hajatan min hawaijid dunya wal akhirah illa qadaitaha ya Allah ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Amin ya Allah. Amin ya Allah Rabbal alamin. Bisiril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kirang saha langkungipun nyuwun agunging pangapunten. Wal afu minkum. Tsummassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.